Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Deni Isma Ois. Selamat pagi pemirsa. Kali ini Mbak Isma mau beraktivitas seperti biasa ya pemirsa. Ya rayeng dapur, nyari dapur pemirsa. Ki tak toto bekasi pergi terus tak nggo masak. Apa masak iku pemirsa? Anti ampela disambeli ngono lho pemirsa. Dadi mari kita langsung ae tak noto-noto bumbu sing jek ning kono kae pemirsa. Oke. Iki pemirsa, iki rake tak taruh sini dadi nek ambek mangan-mangan ben apa? Edek arek njipuk nasine ning kene lho. Iki ada bumbune ning kene. Iki sampe tak usungi rono pemirsa lho. Jek do ning kene pemirsa. Oh, dapure kompore iki sementara ditaruh situ dulu, urung dadi guys. Soalnya kuwi gak kepake kuwi sing dienggo isah-isah. Urung enek aire, maksudnya urung duwe keran. Taruh sini. Iki mau tapi atine wis tak godhog ndek isuk pemirsa. Karek ngiris-ngiris. Tapi disambeli. Iki urung enek. Iki masih ada wastafel lho. Sementara dienggo ada kompor. Soalnya urung duwe keran, urung duwe tandon air nggo isah-isah pemirsa. Sementara ngene dhisik. Iki sing bolong ndek bengi dilembur lho. Bolonge wis ditutupi. Omatiku sih. Isa-isae ning kene dhisik ning isor. Muga sampeyan iso duwe tandon air. San. Nah. Kono. Karek satu. Terakhir ini dia. Iya mak, wis mateng. Aku apa tak sambeli? Iya enak sambeli. Hati. Nah. Nah, terus kirake wis tak cuci. Ini. Si enek rak satu lagi iki rong tak. Iki tapi belum dicuci pemirsa. Nanti kita cuci iki diberesin lho. Jenenge iki kowe tak sikat nggo kawat wis nayengen. Nek ngene iki iso nayengen. Iki nek bar dienggo isah-isah ngono karo jene dienggo tiriskan tapi iki nayeng. Ibu cuek. Oke. Mangkok. Rakku tak leh ning kono iki, Mak. Ben Padang. Kono. Ning andeng tempat makan. Oke. Ben kene ben jembar. Iya. Ben luas. Ki urung tak tatani selokne. Jek medangkrang urung bar kok riko kok jek ape nganu. Yo kene nang ya bujurane gak sedeng jero kene. Gak sedeng mujur ngono. Tak entase. Pakai rono tak godhog lho. Aku tak godhog antak goreng mbak adu tak kok. Lah petak sambeli yo ngene iki. Yo rek kok nek digoreng yo dianu mbek watu. Sambel goreng iki digodhog sik, banyune kita buang. Mbek ngonten lho toto-toto. Lombok iki do bosok iki. Iya, lombok iki bosok iki. Tadi lombok. Buak ning kono yo. Kuwi karek kuwi garing. Iya iya. Ya do bosok. Buak. Kok ono. Oke, mari kita masak pemirsa. Sampai pada busuk. Nah,
apa ki digewek ning ngene dadi ben penak pemirsa sewaya-waya masak mbek Mbak Deni ning dapur Mbak Isma iku tahun-tahunan sesek ning ngene kene. Jadi kompor sementara ditaruh sini ki sementara soalnya ini wastafel yo ijek nempel ning kene pemirsa. Cuma iki dikek papan dhuwure dinggo apa dinggo kompor sementara. Sampe nek wastafele wis enek tandon aire ambek keran, jadi kompornya ditaruh situ di gewekno meja ngono meja kecil. Wis mateng Mak. Kok gasi? Harapan. Lu tambah tomat dek. Tempe dek. Sambel ya pemirsa, kita sambal goreng. Jadi gimana? Gimana ceplok guys? Jadi ini lombok, brambang, bawang, tomat kita cuci dulu ya. Nanti sambal soalnya lomboknya do bosok, do garing pemirsa. Nah, itu artinya yo sampai tak iris-iris. Jadi luwih enak setane pemirsa, kita nek tinggal apa iris-iris tinggal macam-macam ya. Oke, ngono nanti kita lanjut lagi wis dibuntoni dadi wis. Nah, mantane wis selesai kita engko Pak Mbuh ape opo neh. Engko disusui paling diulur kembali ulang. Kita cuci dulu. Kok sampai pemandangannya anyar pemirsa luwih penak. Iki wis tak cuci lombok, brambang, bawang, tomat. Kita iris-iris. Nganyari dapur, guys. Luwih penak ngene jembar. Cilik lah, elek lah omahe tapi nek rapi bersih yo penak pemirsa. Nyaman. Jadi semangat masak malah. Diirisi kecil-kecil ini. Diperi rong tangi pemirsa. Bengi ra turu ndelok HP ngantek wengi, ngantek jam 12. Ape turu yo ngenjel jarine kok sampe nek sekolah kae setangi. Nah, goreng ati iki goreng yuk enak pemirsa, disambeli enak, diasem-asem juga enak. Karek sing masak sesuai selera pengen dimasak piye yo. Iki mulai bari iki yo disambeli yo doyan soalnya senengane pedes. Doyan pedes ngono. Jadi gak tau dewek-dewek masakan. Iki wis ora masak nasi soalnya Pak Riko di bengi iki wis ngadang sego kok jadi minggu delalah do gak mangan. Atine terus lombok, brambang, bawang digoreng sik kayak nek nyambel pemirsa. Jadi hari ini kalian podo masak apa pemirsa? Kok iki kontennya selalu masak mangan ngono ae pemirsa. Jangan bosan-bosan.
iki dinggo matiku soalnya kayak ditinggal suwe kan dipetengi lampunya pedot pemirsa, terus akhirnya tak tukokno lampu dadi padang. Terus bengkak ngerong-ngerong. Goreng tomat. Lombok itu garing, gosok garing. Rasane kena sengene ora ya. Soale apa jenenge jendelone ngisi sekono. Pindah ya. Tak pindah pemirsa, kita bareng. Sisih kono. Soale jendelone di nang sisih kono. Lomboknya daripada garing bosok mending disambeli. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Oh, balik guys, tak pindahnya bagus sih. Iya, airnya godokan tak buat ini. Lomboknya digoreng sik pemirsa. Panas burung. Membolak ini, jadi karena langsung dilapis dan bersih.
nganu Pak. Dapur Wiko Mas, tak kau masang udah keramiknya pesek ini. Ngono. Garing-garing. Kalau itu digorengnya campur sambal. Setengah matangnya. Kita ulek sambelnya bisik. Wis lanjut. Gula, terus penyedap rasa, apa ya? Kayak terasi seperti air. Bismillah. Terus digoreng. Kita goreng.
pengen ngedok. Ini lombok abang. Ini paling nanti ini ya. Ambil goreng asin. Wah, ini ngegrok. Ikan asin. Jadi guys, sambal ati. Mantap. Seruan. Matang. Oke, ngono ae pemirsa konten Mbak Isma iki durasine wis panjang. Terima kasih semoga kegiatannya Mbak Deni Isma wis selalu support ngei semangat saran masukan wis ditonton terus. Iklan wis gak di-skip, matur nuwun ya pemirsa, bolak-balik sepurane nek klera-klerune Mbak Isma, tutur katane sing salah, sing kurang berkenan ya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Sambal ati ini wis mateng pemirsa, karek sarapan wis Mbak Isma pamit, becik titik ala ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarapan nak mateng. Wis ayo nyambel ae. Bareng masak dilapi pemirsa, kompor ben bersih ae.